sayange sing koyo cah liyane. Bapak ibu bingung dhewe-dhewe. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak tompo opo anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat balungane. Mergo rati sangka wong tuane, kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cakelane. Ngene menana sing rusak omahe. Sabar ya, manungsa kuwi ujiane dhewe-dhewe, dijalani disyukuri. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak tompo opo anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat balungane. Mergo rati sangka wong tuane, kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cakelane. Kene menana sing rusak omahe. Iki lho mesake. Ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak tompo opo anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat balungane. Mergo rati sangka wong tuane, kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cakelane. Kene menana sing rusak omahe. Kene menana sing rusak Pak Dalan, Dalam Mbak Linda. kok Mbak lho?
Ijan cocok jalan karo Sidin ya jane. Dek ngono gitu. Wanodya ayu utama ngambar aruming kusuma mula lang-lang prangto agawe sengseme nolo Esa mulir pahit matu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning hanggu karoso tresnaku ngambar harum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunci katon kinelung kanthi aning jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuku tan ana liya mung sira wong ayu tenane lho Mas Tenan Dik, paribasan kaya gayuh. Apa ya gayuh lintang. gayuh sepeda Tak obel. muter-muter Derizal siap ke Derizal gambar terem tanku jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonci katon kinelung dak kandiane jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresna kang tuku tan ana liya mung sira wong Masa ta, Dik? bagus Gunung Kidul udane terus. terus Dur ngambung sing isor. Merasa basah. Tetaplah bernafas walaupun tidak berguna. ngambar harum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunci katon kinelung takkan dianing
jagat katresnan Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang kuku tan ana liya mung sira wong ayu. tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang kuku tan ana liya mung sira wong ayu. Tan ana liya mung sira sayangku. Makasih Mas Akbar. Matur sembah nuwun. Mbak Linda Halo, Kusuma Wijaya. yang sinawang saka mantu Mbak Linda eko kembang wijaya kusuma. Lungging mekar lan sami puspita ing taman sari manglong manungsong wangi kalawan wulane datari Ngambar arum sasmito sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarining kembang Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sakjroning ati kang suci lintang pancerna antariksa mimburi ayu sang rina kusuma wijaya. Masuk Dik. Iki tari apa jenenge Mas? Timi. Lunging bakar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan wulan datari. Gambarong sasmito sang kumbang webayang rangsang pucuk sarining kembang Kusumaning ratri mung sawiji kinanti mematri sajroning ati kang suci. Lintang pancerna antariksa mimpi ayu sang rina Kusumaning ratri mung sawiji kinanti mematri sajroning
Sumoijaya Mas Akbar.